Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Kembali lagi bersama Anto TV AD ya. Ini lur ada kambing jemoko lur. Wah. Sip lur, istimewa pokoknya ya. Barangnya ora no minus pokoknya. Aman kupingnya ler. Nah, lo lempit mana? Ya. Ini cocok sekali buat pejantan atau siapan kurban. Oh, mantap lur. Awake lemu sing set. Buntute apik. Jentit. Kupingnya ora nyetang, kupingnya lempet to, delok iki lur. Iso kedelok to lur, ketok. Buntute yo mantep lho. Hargane murmer lur. 2.550. Selawe 50 bahasa Inggris lur ya. Bahasa Inggris selawe 50. Delok lur kok cerak lur kupinge lur. Oh, awake lemune kaya ngene lah. Iki piye lah lho. Oh, sikile delok iki. Oh, kupinge jos. Buntute. Oh. Kaya ngene mung selawe 50. Wah. Jos lho awake. Wah. Marem tenan awake lho. Kaya ngene mung selawe 50 lur. Apik pokoknya. Oh, TB78 loh. TB78. Yang ini loh. TB78. Duh. Kayak wong tuwa watok iki, Jan. Biasa lur kena tampar lur. Kena tampar kan ketekek, nah jenenge ndek watok lur. Kena tampar, kena tali. Oh, buntutnya lur, sekombur lur, rewas lur. Mantep lur. Sikil-sikilannya api. Wah. Bari, lempet. TB pitu telu. Pitu telu TB ya? Oh, pitu wolu. Oh, TB pitu wolu. Selawe 50. Murah lur. Awake lemune yang ini nah. Oh. Mungkin gue siapan kurban cocok itu. Gue ganteng ya ini. Gue ganteng ya paket lo. Oh. Ngorak di itu sih gue ganteng lo. Apa nanti jejer ke. Wedok sing wayu nih gue. Langsung kita-kita ya. Waduh sih lo. Istimewa lo. Oke lur, monggo-monggo. Oke, terima kasih ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.